derajatipun pinanganten putri sami kaliyan derajatipun pinanganten kakung. Sapunika pinanganten putri kajenengan sepindhona dadosaken lawakan Rama Garwa kanthi hanemenaken ingkang Rama Garwa kanthi raos pangati-ati. Sinten saya diperlati kebenaran pun pinanganten saiki tansah sinuntun dene dharmane kautaman pinangsulan dene dharmane para jubuh kalian tau dene ngagari kalian langsung piwah pinayungan budi lestari karo proses kasenang suci jubuh kalian tangan dikari pono pinasis kang jahat pono ling asmoro gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa amung ati pami-pami luput pisan ro pisan yen gampang luwih gampang